Bapak. Nyok munyok. Sing atraksi aku lho. Sing atraksi aku ki ya ngenten lho Mang, matur suwun nggih. Surabaya. Sing Mang nggih. Kanca. Kancamu. Kancaku. Asli nggih. Asli. Pak Epi lagi kancamu. Pak Epi lagi kancaku. Iya, Dek. Sopo iki? Sopo? Sopo? Kowe tak omongin sapa jenenge Bapak Epi lagi sapa jenenge? Wow. Sopo? Ngawur. Kowe ngawur aja seblongan ta ya. Jangan akhir tangga kuat. Sumo. Jenenge Sumo. Mari kita sumo. Iki aja ngawur kok, Guys. Dadi wong kudu sumo. 45. Aja pakpo. Lah pakpo yo kuwi kok iso. Kok ngawur ya. Lah piye? Sumo karo pakpo. Semangat 45. Ketambahan ipung. Ipung tukang ngembel iki. Sindi ipung. Lah kok tengkono tukang mendem surit. Ram. Ojo main-main Bapak Guys.
Lah malah surip iki. Cek, kaya ngono kuwi aku ya bodomu ya ayahmu, ya apa kok elek-elek. Ora ngalek-ngalek. Nak mendemi wedhus sapine wong urip ora mendem lho. Lha napa? Happy. Happy. Ora bae tek kok ipong lho. Ayo. Lek mendem. Lah kae bolone wis mantel teko iki. Hidup-hidupe gargae ya bola kaya asu-asu iki. Ngono iki lho. Ora aku ngono ya ora teko. Teko ora percaya. Ayo. Ya lho. Hidup-hidupe pengen cetuk asu-asu kaya aku iki. Ngono. Bolone wong Ponorogo. Happy. Oke, sukses. Ponorogo. Ngono. Wong mendem ngene iki lho. Jan, aku dhewe jenenge Pak Surip. Bakone payu ya ini iki. Oh, lambene. Bakone payu. Bakone payu. Rego bako mudhun. Oh, ucut kae ditekoni. Ora. Wis ora omong blas lho. Awakmu gebreges. Lha ngapa? Bakone regane mudhun. Lah ngono kuwi. Kok wis tekas bakone payu. Wah, asu. Wah, rau. Harimau. Kaya ngemblok bature. Sulit. Iso kaya iki pada dicoh jalan tenan ya. Lu karo ayah kaya iki wis piye karepe? Sepenting kan happy ngono lho. Iya lho. Iki ya tau banyak lah kok. Ayah nyawer. Ayah, Bro. Ayah lah. Setan sabar ki karena anak kowe ki uga nyawer aku. Lah ngelek aku terus kok nyawer kowe. Aku ora ngelek-ngelek. Yo salah. Ya coba. Boleh kasih deh. Urung tenanan iki mau. Tenanan. Genti kowe atraksi kok iso. Bancang tenan aku. Sumpah, Bang. Besar dengan Mbak Via Tegalan Budaya. Kowe kok ngawur? Lha ngawur piye? Ning kene iki acarane apa karo? Kowe yo ora. Iki omahe sapa? Mbak Pila. Iki tanjurane apa? Anu, bako. Berarti dalam rangka acarane tasyakuran panen bako. Lah, gitu. Nek gedang bako kawe to apa? Wis gedang. Berarti acarane apa? Keloro tasyakuran gedange tuwa dhuwur kae. Nggih ta? Nggih ta? Wah, itu. Jadi anake Mbak Pila ulang tahun besok masih reokan. Oh iya. Berarti iki mang acara tasyakuran panen bako
karo tanam gedang. Sesuk acarane Ulang tahun. dalam rangka acara apa? Ulang tahun Kiryokan neh. Ngundang apa? Undang wong edan iki. Tukang syuting iki. Masa to? Ki karo Patmo. Ya paling gede awak dhewe nang kene ngucapne Dongane. dongane no. Dongane sing apik. Dongane sing apik. Adewe diundang ya kudu dongane tuan rumahe, dongane Mbak Villa sak keluargane, Nggih. khususnya masyarakate. Ya ora? Bisa no? Hah? Semangat. Ya, semangat Patmo. Dipersembahkan oleh Surip. Didongane kok iso iki. Anu sapa jenenge? Jenenge anake ora roh. Ora roh. Ngene iki lho sosok nang aja diundang ra roh. Lah kuwi sapa? Jenenge sapa? Apa? Arga. Lah kok nekmu ngomong Surip. Lawan anake Mbak Villa Surip Batak surip ketemu iki ngati rep-rep. Gak. Guyong lho, gak aku nesu-nesu ngundang setrukmu. Apa kira apa nak? Nggih. Kowe nyapa kok saute nyapa karomu? Boten napa-napa jenengan iki sesepuh Wis mriki. penting kowe iki happy. Happy. Terus ajate Kotor ini, kotor ini. Kotor ini. lambe lu Lah nyapa? Bisa nyek YouTube kok Pak Rep. kok lebu YouTube. Lah nyapa? Sing penting ngene lho ya. Nggih. Anakku wedok iki Nggih. ajate kalaksanane aku suwun aku 7 wong lho. Nggih. Nggih, bola-bola senimbane teko kabeh. Nggih, guyub rukun apa Rukun. Ah. Nek Kok batak coba. oh, lah waras iki bocah iki. Biar ra waras aku ta. Ngono. Sing ngombe aku sing mendem kowe iki apa enek? Ate kok. Oh, lambemu kerajaran lah. Bang. Ngene lho. Nggih, nggih Bang. Sing pentingnya rukun kabeh, kancane akeh. Nggih. Nggih, tradisionale riyo kono kuwi ayo disuksesno. Nggih, nggih. Aja ditinggalno. Ngono lho. Nggih. Ayo, saiki dilanjutne. Wis siap, iki wis laran purung kowe. Sesuk larane. Sik to. Iki tenanan iki. Ah. Acarane wis Nak kowe wis iki mundur, ayo dilanjutne. Dadake ganti dipaenke, ngono lho maksud kowe. Semangat. Iki kowe sik to. Semangat iki semangat loro lho. Ya. Loro. Lek leren apa diterusne dadak, ngono lho. Ah, kowe wis. Ayo, jawaban lho. Lho ki nyapa nekoni kowe ora nekoni kae. Ayo. Oh, macane mburimu. Dadine terus macane ngono. Ayo terus macane ora. Ayo Mas, lanjut dacae. Siap. Kowe ngomong lho.